Ayo dolanan ro aku wae, dolanan andong-andongan. Aku dadi kutre, kowe dadi numpange. Wes siap, Bro. Yo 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 yo. Simbah Ki arep nyadran nang makame Mbah Kyai Kagok kono. Ayo arep do nderek apa ora? Mboten, Mbah. Mbah Kyai Kagok niku sinten? Lho, burung padha ngerti. Ini. Dadi Mbah Kyai Kagok kuwi salah sijine cikal bakal sing bangun daerah kene. Makane daerah kene dijenengi Kagokan. Ngono. Piye carane bangun, Mbah? Iki cah jaman saiki durang ngerti. Dadi ngene iki lho ceritane. Nang kene iki ketoke opeh kudu sing iso dijual awak dhewe. Centak hitung-hitung bondone awak dhewe iki garek sithik. Ora entek, wari sithik. Ning awak dhewe kudu golek duit sing akeh. Lah, ngedetake garep ngene-ngene iki. Iya, arep piye? Tambahe karo dompeni kan. Dompeni ngene. Nek bar ngene, Jur. Ngene. Ayo, ndang menyang golek duit. Ayo.
Kabeh nang kono kae jendek iki. Ayo menyang, Cok. Ayo. Ayo. Kae kono kae popo. Dicukuk bandane. Ayo. Yo dicukuk bandane ayo. Lembet ayo. Ayo, Pak. Sing kono mau dijukuk urung. Wedokane mau barang. Yo ayo, lembet kono. Sopo iki? Lho kok aku? Hah? Aku iki? Iya. Wedi aku. Wow, tak wanen-wanen iki. Aduh. Di sana. Sopo kowe? Apa paedahe awakmu ngerti jenengku? Lho, apa iki? Takoni wae. Yo aku kudu ngerti jenengmu. Nek ra gelem nyebutke jenengmu. Sirah karo awakmu pisah ngene. Piye? Sapa jenengmu? Aku Mbah Kagok. Mbah Kagok. Weh nehno bondomu. Yen ora mati nang kene. Aku mrene ora nggo bondo apa. Jare aku sing takon. Sik meneng sike aku sing takon. Wenehnu bondomu. Wajur kowe. Aku ora wedi karo wong-wongan ora guna kaya kowe lan kowe kabeh. Kowe ora wedi. Nek aku di. Siji, loro, telu, papat, limo. Kae siji. Menang dhewe. Mbah Kagok rasa kakean cangkem. Atur aku. Mung sakmono tok kadigdayanmu. Mbah. Mbah. Kula mertobat mawon, Mbah. Kula nderek jenengan, Mbah. Wis, semono wae. Nggih. Tobat tenanan. Mbah. Ayo, melu aku bangun desa. Jangan, Mbah. Hello ya Aku duwe dolanan andep-andep. Mengko wae piye tani ya? Hello ya
elo ya o a dua lolo elo ya o a dua lolo elo ya o a dua elo ya o a dua elo ya o a dua elo ya Ayo, rene yuk, rene yuk. Yo ngerti ora yu? Saiki ki wis arep nyadran. Kae bilang. Ya wis, keluarga liyane ndang ayo diundang. Ayo, kaki ya. Yuk, Kang, ayo rese-rese yuk. Iki kudu sing resik sih tetepan. Ya yuk. Wah, sapune mabuk tenan iki. Sing kono kae lho yuk. Kono kae lho, kono kae. Kae iki alake pelet lho. Hah? Yuk, koyo iso. Kok sik, kok sik. Kayak nyapu. Kayak dirsi. Orang lu kok rene. No. Ya wes kayak gelis. No. Dirsi. Jangan sih, kono kae lho. Nduk. Ayo kono kae lho. Iso. Ayo, Mbok. Padahal ya wis tuwa lho. Kan aku jaman saiki iki. Mbok ora ngerti. Gekno kita, Mbak. Sing sayung sing rukun sengkut kumrekut tandang karya gotong royong wis dadi budaya saiyak saeko proyong. Sing sayung sing rukun sengkut kumrekut tandang karya gotong royong wis dadi budaya saiyak saeko proyong. Sing sayung sing rukun sengkut kumrekut tandang karya gotong royong wis dadi budaya saiyak saeko proyong. Sing sayung sing rukun sengkut kumrekut tandang karya gotong royong wis dadi budaya saiyak saeko proyong.
Saiya saeko proyo. Ayo yuk. Ayo yuk tadi resi yuk. Oh ya. Selo yuk. Yuk, tutuke Ya sik mau. yuk. Sik mau ditutuke. Urung rampung ceritane. Bene wae. Apa yuk? Ya sik mau yuk ditutuke. Mau tekan ndi mau? Aku lali. Sing ngene baksone jarene ana apane mau? Oh iya. Hah? Nganggo yuk. Wah, hooh, wingi ki to ceritane. Turunanku ki kerja. Rene kowe ngerti ora Rene melu wae wis tak kandhani. Jarene baksone kono melu do ngomong apa kae? Kae nganggo. Ini langgananku lho yuk. Ih. Pantesan wae kok murah. Ning ino. Lah kan, inu kan. Ning bener jarene perunanku ning ngono ki to. Wonge kerja nang kono ki. Weruh yuk. Weruh apa kuwi? Dedemite lho. Ayo medeni to. Ayo aku ki ngomong ngene karo perunanku. Wes, rasa ditutuke meneh nek kerja ki ning kono. Medeni. Ayo saya ning nyambat-nyambat cawah ngono to. Iki mah do ngopo? Do seneng teko kono kuwi. Ih. Ngarep ti to yuk kaya lagi ngomong saiki to. Ya wis. Ning iki meneng. Rasah yo iki sapa-sapa. Saru. Ya paling mek tak omongke anakku kok. Aja ngono ta yuk, piye to iki yuk? Ora oleh ngono kuwi yuk. Engko konangan. Ya malane to nek konangan yuk. Engko ketok lho nek adewe sing ngomongke sing bocorke. Ayo. Ya saya ayo tutup meneh. Meneng wae ya. Sarasa kondo-kondo lho yuk. Sersi ayo. Ndak selake magrib. Nuwun sewu sedaya warga. Nggih, Mbah. Kok ledo mlumpu nih lho. Nek ngeten iki ketok sae. Nggih. Lek gotong royong niku cen kedah sareng-sareng. Ampun sing siji resik malah sing siji rumpi. Pripun? Rumpi. Wonten niki wau. Piye to? Mbah. Sapa to? Wah, Yo mangkat. Makan. wah sapa kuwi? Ya ora apa-apa sing penting mangkat. Bener. Bangane ora mangkat kabeh sapa sing arep ngresiki makom kene. Bener. Iya, Mbak. Leres tak leres. Kok jawab seru dhewe ngopo yu? Hai sing semangat to wong resik-resik wis arep nyadrani lho. Kudu semangat. Ketoke mau ming linggo-linggo nang kono kuwi. Ora yo saderenge. Heeh yo. Ora yo. Wis, Aku mau yo ora resik. Sampun, pun nika kadose anggenipun resik sampun cekap. Nggih, Mbak. Saklajengipun sedaya ubo rampe dicaweske wonten papan nika nggih. Nggih, Mbak. Sumangga. Nggih, Pak. Monggo. Nggih. Atas nggih. Ampun kesupen. Ayu rahayu, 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 ayu rahayu.
hayu hayu rahayu hayu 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 rahayu. Matur dumateng Mbah Rois bilih para warga lan sedaya ubarampe sedaya sampun samekta ing gati kagem nyadran wonten ing makamipun Mbah Kagok. Pramila kanthi mekaten sedaya ubarampe kula pasrahaken dumateng Mbah Rois katur monggo. Nggih, sedaya warga sampun sedaya Mbah Bekel? Sampun nggih. Nggih, saking menika sedaya ubarampe kula tampi lan salajengipun sedaya ubarampe katata sakados adat sabenipun. Nggih. Lajeng sedaya warga katuran lenggah sesarengan. Semonggo. Nggih. Monggo sedaya mawon. Monggo. Mbah Bekel, monggo lenggahipun. Sedaya warga semonggo nggih. Lenggahipun monggo. Niki wau sampun sae Mbah Bekel. Kados adat sabenipun wonten ing wilayah Kagoan mriki diwontenaken kenduri kagem upacara adat nyadran wonten ing makam Mbah Kyai Kagok. Nggih. Wau sampun diwiwiti kanthi reresik makom nggih. Sedaya warga kempel sami do resik. Raketang wau ana sing lingguh-lingguh ning nggih mboten napa-napa. Sing penting kempel saged gotong royong. Leres. Lan wau nggih sampun makamipun sampun diresiki lan sampun kadongaken dening kuncen lan mangke sesarengan kita dongaaken dumateng roh arwah simbah Kyai Kagok. Lan wontenipun ubarampe ingkang pun cawisaken wonten dinten menika badhe kula ikraraken rumiyin. Nggih, monggo Mbah. Nanging saderengipun kula ikraraken niki kagem sedaya ubarampe utawi sajen senes barang ingkang musyrik menika babagan adat budaya. Kula sebut setunggal pokok setunggal dan supayanipun sedaya mawon ngertos menapa artinipun kagem sedaya ubarame menika. Ingkang sepisan wontenipun jenang werna gangsal.
kagem caos kurmat dumateng kaki danyang nini danyang utawi kagem caos kurmat dumateng cikal bakal ingkang bangun desa mriki. Ngoten nggih? Nggih. Ingkang kaping kalih menika wonten pisang sanggan. Bentukipun kados napa? Kados ngeten iki nggih. Nggih. Menika filosofinipun kagem nyenyuwun utawi nyuwun donga dumateng sinten? Nggih. Ingkang gawe urip sanes sing bareng-bareng bangsa jin, bangsa setan niku sanes. Niki namung filosofinipun bentuke ngeten iki kita sedaya kasuwun ndedonga supayane diparingi katentreman wonten ing wilayah kagokan mriki. Mekaten nggih? Nggih. Ingkang kaping 3 menika wonten asan apem suci. Menawi wonten bahasa Arab apem niku napa Mbah? Sebutan afun nggih. Nggih. Afun menika artosipun pengampunan utawi nyuwun ampunan dumateng ingkang damel urip utawi Gusti Allah, Gusti ingkang Maha Agung, kagem nyuwun pangampunan dumateng sedaya roh arwah para leluhur lan ugi simbah Kyai Kagok ingkang pun bangun desa Kagokan mriki kanthi tentrem saengga dijenengi Kagokan. Ngoten nggih? Nggih. Suci. Salajengipun menika wonten sekul golong gilik. Menika artosipun utawi filosofipun kagem ngraketake sedaya seduluran ingkang sing tebih, sing cerak karakataken supados sedayanipun saged sae lan tentrem wilayahipun. Ngoten? Nggih. Lan ingkang kaping pungkasan menika wonten sekul suci ulam sari kagem ngintu doa dumateng roh arwah simbah Kyai Kagok ugi sedaya leluhur ingkang kamakomaken wonten makom Kagokan mriki ingkang krumat lan boten krumat. Mekaten sedaya uba rampe sampun kula ikraraken awit saking menika pandonga kita wiwiti kula dherekaken sesarengan sedaya warga kasuwun doa panjurung amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mayyidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa adhimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jamil awali wal afat wa taqdilana biha min jamil al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfauna indaka alal darajat wa tubalighuna bi asal ghayat wa min jamil khairati fi hayati wa ba'dal mamat. Allahumma taqabbal minna sholatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa ta'abudana wa tadarruana wa takhassuana wa tamim ta'sirana ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fit dinina wa afiatan fil jazatina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fil rizkina wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afa indal hisab. Khususan ila ruhi simbah
Kiai Kagok ugi sedaya leluhur ingkang sampun kamakomaken wonten ing makom kagokan mriki ingkang kerumat lan boten kerumat. Allahumma fir lahum warhamhum wa fihi wa'fu anhum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Amin. Wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi habl al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nggih. Kagem pandonga sampun cekap. Lajeng wekdal salajengipun kula kunduraken dumateng simbah bekel. Nggih. Semoga atur, Mbah. Nggih, dumateng para warga sedaya pandonga sampun kalaksanan kanthi lancar. Mugi-mugi sedaya hajat kita tansah pinaringan barokah saking Gusti Ingkang Maha Agung. Amin. Amin. Wekdal salajengipun nggih menika Kembul Bujana pramila dumateng para warga kasumanggahaken hangrepi daharan menika kanthi mardu martikaning penggalih sinambi mirsani beksan suka parisuka. Sumangga. Nggih. Wah, niki cocok nggih. Monggo saya mawon. Nggih. Pisange simbah pundi? Nggih niki. Nggih. Monggo. Nggih. Sedaya mawon. Sumangga. Niku. Nggih. Ayo, aku juga kayak Monggo, Mbak. Aku juga kayak gini. Iya. Dadi ngono kuwi mau, Nduk. Carane Mbah Kiai Kagok mbangun daerah kene. Wis padha ngerti to? Nggih, Mbah. Lah mula nek wis padha ngerti, saiki ayo dirumat, dijaga lan dilestarekke budayane. Ngono ya, Nduk ya? Nggih, Mbah.